Aku disuruh istirahat, apa namanya? Liburan. Kambek sopo? Ya sama bu dokter. Ya dokternya lanang apa wedok? Ya perempuan lah, bodoh, yang namanya ibu dokter jelas perempuan. Aduh, gawat, gawat, gawat. Aneh-aneh. Gawat macam mana dengar bodoh? Aku pernah itu cek, disuruh liburan kambek bu dokter sama bu dokter. Ah. Wong loro. Apa gak gawat kayak ngono? Ya enggak lah, bodoh. Ancur. Aku disuruh liburan sama bu dokter. Iya. Cuma wong loro, bu dokter. Apa gak gawat kayak ngono? Bodoh kau. Hati-hati. Aku disuruh liburan kambek bu dokter sama bu dokter. Nang. Iya ya. Tapi nggak kayak gitu konsepnya, bodoh kau. Mbak, gimana si Bokir ya? Katanya mau ngajai jenguk orang sakit. Lagi pula yang sakit kawan sendiri. Aduh. Ku tinggal aja ya, Pak ya. Hei, hei. Aduh. Hei, dari mana? Ya kok kono lah. Persiapan sih. Lama kali. Ah, lama apa Ayo aja, Pak. Hah? Sakit apa jane Mas Gulali? Sakit apa? Ya yang nggak tahu. Yang penting itu katanya sakit lambung. Oh, lambung. Parah Iya. apa ya? Mbak, gini ya, aku sekalian mau cek. Cek sakit apa rupanya? Kok cek nggak tahu ini? Hah? Udah 3 hari ini lah. Telung Rasanya dino. kok aduh kacau lah. Telung dino baruan. Iya. Ini pergelangan kakiku rasanya nyeri. Oh. Kemudian lututku ini rasanya linu. Perut juga sakit. Wah, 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 wah. Kayak gitu, leher ini rasanya mau batu aja. Aduh, udah ke itu kepala ini rasanya sakit sekali. Arek mati kepala kau. Percaya dia mau. Jangan kayak gitulah. Hah? Tondo-tondo pas. Positif lagi pula sok tahu kau. Orang mati kok sok-sok tahu kau. Kematian itu nggak ada yang tahu. Betul, tapi tondo-tondo wis pas. Pas bisa-bisa kau duluan. Ah, batukmu. Kalau kayak gini aja lah. Kalau masalah kematian itu, kalau kau duluan, ya aku yang belakangan. Batukmu, aneh-aneh. Ataupun sebaliknya, aku yang belakangan, kau yang duluan. Serupa, oke. Aneh-aneh. Apa yang sakit rupanya? Ah, itulah. Rasanya ini kakiku itu sakit. Hah? Iya, ku memang pas iku tondo-tondo kematian iku. Ah, Mas, aduh, apa yang sakit kok apa ae? Dengar ya. Kaki sakit, apa hubungannya sama kematian? Aduh, nggak percaya. Apa coba sebut apa ae sing sakit? Nggak percaya. Jadi itu kau. Iya tenan. Apa mau ae sing sakit? Apa? Kaki sakit. Iku pas. Habis itu lutut. Positif. Aduh. Ini perut. Gawat. Tenggorokan ini lebih cedek ini. Cedek. Kepala kau. Iya. Habis itu kepala pula. Iku sakit minta ampun. Sing lebih pas iku. Tenan. Weh, dirungokke yo. Tai sama kau. Aduh, nggak percaya. Iku nondoke iku sampean iku wis arek dipocong. Ah, kepala kau. Ah, nakut-nakuti kau. Lah, ora percaya. Ya enggak lah. Delok yo. Tali pocong iku kan 5. Sikil, lutut, weteng. Apa kene iki? Leher. Gulu, ndas. Sing sampe ndekmu sakit kan? Pas iku tondo-tondoi. Ah, yang pitu kau ah. Sampai niku jenenge komplikasi. Wah, komplikasi bodoh kau. Ngomong gitu aja ku ndekne. Beres. Iya komplikasi. Ah, iya. Wong ngomong kan ndekne. Rematik, sikile sakit. Iya. Iku tandane tali pocong pertama. Ah, akeh pala kau ah. Ah, nggak percaya. Lutute iki pegel-pegel, linu-linu, iku jenenge asam urat. Ah, Iku jenenge tali pocong kedua. Ah, betul kau. Ah, Bar iku weteng. Omonge gembung ae kan, suwake tae. Iya. Iku tali pocong sing ketiga. Yang betul kau. Nggak percaya. Iki omongnya kan watu ae iku. Iku sing lebih positif. Aduh, Iku tandane iku malaikat Izrail wis nekek sampean. Kepala kau. Iku mau tali pocong sing keempat. Ah, ada-ada aja. Lo dirungokke, aja marah sik. Bukan marah. Omongin ndase cenut-cenut, sowak itu minta ampun, ya kan? Iya. Ikulah tali pocong sing kelima. Ah, kan bukan aku. Ah, Iku tandane malaikat Izrail wis gerem ambek sampean, arek ndudut nyawane. Kepala kau, kepala kau. Yo nendang dipocongi. Iku tanda-tandai. Tanda-tanda kepala kamu. Ah, Ora percaya ya wis. Enggak lah. Wis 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 ah. Udah kepala kau. Ah, Iya, saiki ceritane Mas Gulali piye? Sakit apa omonge? Iya. Hah? Mas Gulali itu Hah? katanya tadi beritanya dia telepon Hah? sakit perut, sakit weteng kan ngopo? Ah. Mau mati juga kau bilang. Enggak lah, enggak ngomong ngono kok. Hah. Sakit weteng kan? Nggak tahu. Ah. Katanya itu mencret, apa namanya? Disenteri. Mencret disenteri piye nya? Iya, kata dokter. Ah. Dia itu sakitnya disenteri. Mencret disenteri ngono. Iya, itu namanya mencret, bodoh kau. Ah. Iya, enenge wong mencret disenteri. Apa iso metu? Mencret disenteri. Apa iso metu wong sing mencret iku disenteri? Aduh, bukan orang berak mencret disenteri, bodohnya kau. Iya. Itu mencret bahasanya itu disenteri. Ya mencret apa disenteri? Kepala kau. Ah, Jadi wong sing mencret kau udah gak tahu, kau diam aja kau. Yang penting dia katanya disenteri. Iyalah, wong sing mencret disenteri. Itu namanya apa itu? Mencret mencret. Nah, disenteri. Mana Apa cepet sih ngomong? Mencret disenteri. Aib sama kau. Dibilang mencret. Mencret apa disenteri? Iya, disenteri juga. Sama mencret sama disenteri. Berarti udah terserah kau. Ah, isingnya bengi. Disenteri baru mencret. Ya udah, sekarang kita itu cepatlah kita jenguk Mas Gulali. Ya iya, sampai ngomong terus ket mau kok. Iya. Sekalian aku juga mau cek aku, kayaknya udah gawat kali penyakitku ini. Hati-hati, hati-hati. Mau mati lagi kau bilang. Enggak. Kan sampean minus pernah cek ngomongnya. Waktu Sebelumnya aku juga udah pernah aku cek. Nah, iya, jadi apa ngomongnya? Waktu cek Kata itu. Bu dokter, Nah, itu iya betul, komplikasi katanya. Hati-hati tenan lah. Mati lagi kau bilang. Enggak. Apa ngomongnya? Enggak. Bu dokter bilang, aku disuruh istirahat. Ambek sopo? Ya sama Bu dokter. Eh, sik sik sik. Dokternya lanang apa wedok? Hah? Ya perempuan lah, namanya Bu dokter. Bu dokter, jelas perempuan. Sampean istirahat kambek Bu dokter. Iya, aku disuruh istirahat sama Bu dokter. Aduh, gawat, gawat iki gawat. Gawat sama mana? Eh, sampean niku istirahat Kau dengar, Bodat ya, kau Nah, dengar. Nah, Aku pernah apa itu namanya cek. Iya cek. Ah, habis itu aku disuruh istirahat, apa namanya? Liburan. Kambek sopo? Ya sama Bu dokter. Ya dokternya lanang apa wedok? Ya perempuan lah, bodoh, yang namanya ibu dokter jelas perempuan. Aduh, gawat, gawat, gawat. Aneh-aneh. Gawat macam mana, dengar bodoh. Nah. Aku pernah itu cek, Heeh. disuruh liburan Kambek Bu dokter. Sama Bu dokter. Ah, wong loro. Apa gak gawat kayak ngono? Ya enggak lah, bodoh. Hancur. Aku disuruh liburan sama Bu dokter. Iya, cuma wong loro, Bu dokter. Apa gak gawat kayak ngono? Bodoh kau. Hati-hati. Aku disuruh liburan Kambek Bu dokter. Sama Bu dokter. Nang. Iya ya. Tapi nggak kayak gitu konsepnya, bodoh kau. Lah, Bu dokter itu ngomong, ah, aku disuruh liburan, udah bodoh. Kalau kau mau salah-salahkan, ngomong kayak mana salah, ngomong kayak mana salah, cek mana aku mau nggak cepat mati kayak gitu. Ah, eneng liburan ke bu dokter wong loro, terserah. Aku mau istirahat sama bu dokter, terserah. Ah, aku mau liburan sama bu dokter, terserah. Ah, kau mau ikut, ikut. Ayo. Ah, marah sampean. Marah.